ucapan sira Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tertinggi Allah ayo selamat Islam. Ayo selamat Islam. Kata Islaman ini sebuah sama-sama ini. Ayo selamat Islam. Wa ya kitabu iku al-bidawi dan petunjuk tenan. Alaihil hasan iku al-bidawi petunjuk tenan. Wa ma ta'apa wa adhu kang saliyane ikilah Islam to saliyane al-huda iku dolalun sesat. Tengene masalah akidah. Waleni tabak ta'ala lamun anut sira lamu kosam utawi lam kosam tabak anut sira ahwa'um ing hal-hal sing sifate hawa nafsune Yahudi Nasrani. Allah dirupane ahwa ayat punaka kang ngajak-ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaha maring ahwa fardon ing dalam pengandiane. Fardon ing dalam pengandiane utawa ing dalam parilane. Badala di sause perkara sakang teko pola dika ing sira menal ilmi saking ilmu. Ail wahyu tiksi wahyu minallahi sange Allah. Malaka orana iku duwe sira, malaka orana iku kedue sira minallahi sange Allah. Mi waliyin utawi kekasih sapa wae. Yahfaduka kang nyong jaga sapa wali ka ing sira. Wala nasirin lan ora wong sing nulungi yamna uga kang nyegah sapa nasir ka ing sira minggu saking ikilah Allah, saking hukuman Allah. Iki London diangen-angen dipenggalih ngangge lafaz. Terus walan tardo itu cara nahulan itu untuk nafil istiqbal berarti tidak akan ridho. Jadi sampai kiamat wong Yahudi Nasrani itu tidak ridho kecuali wong liya anut dene. Ning era Nabi Muhammad ya bayangane kanjeng Nabi Muhammad sing anut dene, ning era saiki wong Islam sing anut napa? Paham kamu ini? Jadi sampai kiamat itu wong Yahudi Nasrani inginnya orang lain ikut dia. Tapi itu kemudian wong Islam itu salah paham. Nyongkone tidak sebaliknya juga sama sebenarnya. Wong Islam nanti mati kepinginnya wong Yahudi sing anut dene walan nasrani. Paham kan itu? Sebab itu fenomena begini itu harus dianggap fenomena agama. Orang wong Yahudi Nasrani tok sing kepengin wong Islam anut mereka, kita juga ingin mereka anut kita. Ya. Paham ya benar? Sebab itu menurut tafsir Bedawi, ayat ini bukan tentang itu. Zaman delok Mesir, ayat itu bukan tentang wong Yahudi kepengen kita anut mereka, tapi iknatun lirrasul fi tama'il imani. Ini sebentuk ayat di mana Nabi kon putus asa, kon ora berharap. Nah wong Yahudi wong Nasrani sing wis jarem iku dadi napa iman. Iku padha be ayat fala alla kabakhiun nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadis napa asa. Engko nang kowe malah susah mat, awak mbok rusak dhewe. Mau perkara wong liya ora gelem anut kowe. Fala alla kabakhiun nafsaka. Juga tunggale wong latihan nyai gelo nganti turu. Perkara tonggo-tonggo wong ora seneng tidak apik. Paham gak ya? Perkutang pertundung. Wong tonggo piye wong kok gak kena dijak apik. Akhire awake dhewe rusak mergo mikir tonggo-tonggo ora kena dijak. Gara-gara seneng Quran, hafiz seneng tajwid. Piye wong ono semaan ra diregani, ngundang semaan gak sih? Regani. Wis kere nyiksa awak. Asale dhewe to, Gus. Diregani cok ora ben ati dhewe urip dhewe. Nak delok ayat mau fala alaka ba'u nafsaka iku mirip luwih masuk akal tafsir Imam Bedawi. Jadi dene nafsiri ayat ini sebentuk iknatun lirrasul fi tama'il iman. Ini dipadakna ayat napa fala alaka ba'u nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadil hadis asal. Mana kalau balik matur kamu mau ngaji ning ndi matur. Wong dadi kiai kudu sombong, kudu ana sombong, tapi ora krana sombong nyepelakno wong liya. Sombong bahwa dengan membawa kebenaran itu dia para pengiran di dan pengiran. Soal urusan wong liya seneng to napa. Kok sifat sombong dibutuhkan. Lalu sampai walahul kibriya ufus samawati wa ta'ala. Nanti sifat sombong dibutuhkan. Sombong itu wong Jawa salah kata. Jadi sombong dianggap omongan itu dianggap melete. Dalam artinya sombong cara Nabi batarul haq wa qamtuna. Satu perlawanan terhadap kebenaran dianggap melete. Sombong. Misalnya ke Fatah didik 10.000, ke Safir didik duit 100.000. Tak takut itu didik piro. Wah kanan didik mas, lumayan. Ambek wong sing ngene, wah, aku didik 100.000 jas. Itu cara pikiran sombong sing panen didik. Sing muni panen didik itu berarti mendekati tidak syukur. Sementara sing muni didik akeh mendekati napa?
Iku cara pengira. Cara manusa sing muni dhek akeh 100.000 dianggap sombong. Iku kudu eling. Ndak bisa. Kayak aku ini ngaku ngalim, iku cara pengiran malah sing rasa. Mulai dulu nabi-nabi biasa nih alamu annahu ala kulli syai'in qadir ini alamu malah salam. Nabi Yakub ketika anak-anaknya protes kowe ora apa. Ini ara malah sarun. Ini alamu malah salam. Karena dalam kesederhanaan itu ada keangkuhan. Yaiku mau ngakoni nikmat Allah. Jadi kita bedai sampean Allah bayangno misalnya kowe mbek bojomu, kowe dikai sarapan pecel. Kemudian aku mengkira ada sarapan di rumah pecel, bojomu tersinggung. Padahal omongan sopan. Atau muni kok sarapan ini istimewa. Itu bojomu. Lah pangeran itu begitu. Allah itu paling enggak suka kalau memberi nikmat satu lukmatan Allah kaman. Kemudian orang itu tidak ada angkuhnya, jadi enggak. Jadi Allah gak seneng. Ono wong dikei nikmat terus gak ono asarun nikmat, gak ono bekas-bekas apa? Kejahatan. Ya orang ora hadis secara Quran wa ma bi nikmat kan. Makanya di manaqib itu dibabkan khusus. Dawuh-dawuh Syekh Abdul Qadir mimbabi tahadus. Wah sombong kabeh. Serah terima sombong tak napa? Sombong. Ya Pak ya. Malah nih zaman medui mulai zaman Kiai Maimun sampai saya itu biasa. Kiai kok aku saiki wis ra ono. Itu kan cara wong kesannya kan apa? Sombong. Tapi itu sebentuk ekspresi kena. Kowe ngono risaten omong. Wong marat kok aku wis ra ono, marat ya seneng ngaji. Jos tenan. Gampang, iku sombong kan sesuai modale lho. Kayak Mas Afif yo ngono. Wong top ya aku. Wis masalah akeh kuwate cek berju. Wong dal kasus yo akeh utang yo akeh. Tetep berjuang ku nak ra wong ora ono ya. Ada jenenge wong sing keluarga. Sapa yang ra utang ning Indonesia? FCJ wis utang, ya negara wis duwe apa? Utang ngono. Lahir diutang kalah ning Indonesia. Lah lahir ra diutang piye? Bapak Amitoni wis duwe utangan, kelahiran kok nyambut kowe ya wis duwe. Agak diutangan duit sapaatan ngono ya. Dale ra utang, mergo mertuane api. Iya. Jadi kita kasus tok lah, cara nuruti kasus itu eling-eling. Jadi asarun nikmat kae, ngene adelan. Mana aku alhamdulillah tak luwat ta urip. Misalnya anakku seneng jajan apa larang lah, misalnya 50.000 lah tak tuku. Aku ora tuku jajan 50.000, tuku seneng. Itu setan itu paling mudah melewati Bani Adam lewat rasa-rasa. Sebab itu Quran melawan kul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bi dzalika falyafrah. Anu wong ora bunga itu setan gampang. Mulane wong stres, wong jajak, wong ham mesti wong gampang susah. Jenis wong gampang dulu. Sampai dadi hafal, sampai dapet. Wong kita itu malah selamat. Iku cara Allah itu luwih seneng sing kita itu, Kak. Kalau bandingannya lebih dekat ke syukur. Syukur ya khusus ya syukur. Itu ideal jenenge apa? Mau ora ono pilihan, Kak. Ora ono pilihan. Juga apa sing kita itu. Iku sunah itu menan. Itu sudah sunah. Harus falya pro. Pada busuk terus. Iya, enggak. Dulu Nabi kan begitu. Awalnya latihan jadi Nabi kan ketika umatnya menolak susah sampai fiqh wala tahzan alaihim wala taku fi dhaikim mimma yamkur. Wala tahzan alaihim mati juga. Nah, ini bangun sering goslo. Kok pengen dadi kiai di ruangi poso bil masyarakat itu. Enggak apa ruangi poso. Malah nyiksa. Wah, rasanya buan. Memang harus begitu, harus punya keangkuhan begitu. Kalau kita sudah tidak punya keangkuhan, itu yang menang mereka. Paham nggak? Jadi keleng. Nah, sebab itu ayat ini nak cara sinten Imam Pedro ini melatih Nabi supaya punya pendirian yang kuat. Matso itu jadi Nabi, itu mau ditugas tabligh menyampaikan. In alaika illal balagh. Sausiku kira rasa tersiksa, rasa bagiun nafsak. Mereka mau ilam yu'minu fi hadzal hadis. Hanya karena mereka tidak terima. Bener kanca-kanca itu sampean wong liya ora ngelem awak dhewe. Yang penting agak ngeluh butuh apa? Nah, terus benar. Ini nunjukno, ini pentingnya ngaji be ulama. Jadi kalau mau tafsir itu berbagai tafsir. Saya itu milih yang mendekati sharihul ayat. Jadi di antara tafsir-tafsir itu nak kita hafal Quran nak iso ngukur gak mana yang lebih dekat dengan sharihul ayat. Kayak tafsirnya Bedawi tadi kan mirip dengan ayat fala alakan apa? Rasul nafsa. Jadi tafsir ini iknatun bir rasul. Itu sebentuk
Nabi diputus asakno sangka arep-arep napa? Iman ini. Saya habis itu kan kitab itu ini kan ono ngene. Oke, ngene. Apa sinau khatam Mbak Disi? Nganggo kitab Mbah Dimyati. Dimyati anu. Bandri. Karena biru-biru iki. Menasal surat iki kok ya. Mbah Dimyati apa Mbah Bedi? Jadi Tuban. Asli. Mbah bapak. Jadi Mbah Bedi ora bin Dimyati. Mbah Bedi duwe Mbak Yu golongan ibu Eki Saha, golongan ibu Mbahku. Terus Mbak Siti untuk keluarga sarang, untuk adik ibu Mbah Mun. Terus anak Gusmat. Anak Gusmat ya keluarga sarang. Pak Abai keluargaku kok. Betul itu di kitab Pak. Itu yang marisi di saya itu Pak Umedi. Terus saya ini Balukman termasuk dibagi-bagi kalau Mbak Siti. Apa aja untuk tafsir PBI. Tak pernah aku balok mana nih Bafir yang itu. Tapi aku tahu sinau hatam nggak terus. Barang hatam tak baru aku anggap bar terus aku tuku dewi itu suka nyari. Ngalim nggak wong takrirane ya ketara khas wong alim takriran khas wong alim. Ayo tadi cek surah di sisi itu. Mehket. Ini nafsir itu. Itu sudah bagas malaikat turun. Masih ikut dimak terus. Itu sesuatu, saya sesuatu kan. Saya kangen lah, itu halaman itu untuk itu. Mulai nulis ayat itu mana modelnya? Lah ya mana itu? Tiap cetakan beda-beda, jadi ya. Enak nak tinggi kurang untuk gampang ya. Tapi modelnya ini. Takrirane apa akeh. Nah sing edisi saiki iku risari. Dadi dibarengno. Dadi takrirane sapa, takriran taktik ora. Saiki kan nak sponsor kitab ana edisi Munaqqah niku wis cara saiki liwat edisi ulang niku lho Kak. Saiki kan kitab sing cetakan saiki kan wae agak dhisik. Gara-gara nglebokno komentator cara saiki. Yang iki penggawean dong nganggur. Nah ya bener tapi ketoke luwih tahqiq nak apa. Ya sampean sing piye Kak? Anu ning isor. Oh takriran ning isor terus itu ini berarti. Ya iku gampang wae bahas iku ya ngono. Wae Mbak. Lu bentar sampean dari cara nafsirkan ulama itu. Angel njer kan sing edisi kira untuk apa? Kalau nulis itu. Kaima yakian nakum minni hutan. Kaman tabi hidayah fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ini mulai ya Bani Israil apa ya berhasil. Seperti Ata mururan nasa. Ada apa itu? Ini kejadiannya di Sawal kan kuat itu tak kok. Iya ini. Kan itu saja. hampir mendekati jus sekali. Asing dhuwur tok enak gak ya contoh apa? Iya, gelekan gampang. Contoh gampang. Gitu. Mulai ketemu. Iki mari ke tengah ya terus takdirane karo-karoan dia. Walan tardo. Ya, walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani wis kala meneh gitu. Iku 185 wae ku risari nang ngene video iku 185. Kita sudah nomor. Iya. Walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani hatta tasabi aminatahu. Mubalaghatun fi iknatir rasul min islamihi. Jadi orang-orang menyangkut satu mental. Kalau nak satu mental itu sama. Ketika kamu bilang orang Yahudi tidak akan ridho kecuali orang Islam, ada orang Islam yang ngono tuh perasaan. Perasaan orang Islam yang dia kan anut. Ini, jadi ngomong perasaannya ngono kak. Itu dari perasaan santri orang dia jadi santri. Jadi PNS uang dari santri kiri jelas gaji. Jadi PNS agak ngalau uang. Ya, kalau cerita PNS diutang santri diutang PNS pirang. Mesti perasaan PNS aku di sekolah berijazah. Tapi dari santri. Ya, itu kan orang baru itu tiap kelompok mesti nganggap kelompoknya yang
benar. Jadi ini nafsir itu artinya ini bukan masalah orang lain supaya ikut apa tidak ikut, itu sama mental begitu. Tapi mubalaghatun fi iqnatir rasul min Islam. Ketoke lah aku gak sebagai orang yang punya perbandingan. Tafsir ini lebih mirip soal riwayat tadi. Fala alaka bagiun. Jika mana mat terus marah ini oleh marah para wong Islam. Ngulang apa banyak salah. Marah ini gara para pamer wong benten anggo buan nyiksa. Jadi malah istilahnya mubalaghatun. Jadi Imam Baidawi ekstrem tapi mubalaghatun fi iqnatir rasul min Islam. Pakai bayar itu. Jadi mak repot-repot apa. Terus ayat ini diterusno mbek wala ini tabadah. Lah iki ya penting ayat iki. Nak kowe anut ahwa. Iki dawuhe pangeran ora wala ini tabah tamil lah. Tapi napa? Ini rumakno rizari ya. Jadi menghitung per alfa. Kenapa diredaksekno ahwa bukan milah? Milahnya orang Yahudi Nasrani dari syariat itu banyak sekali yang mirip Islam. Kita beda dengan Yahudi Nasrani itu kan hanya menyangkut akidah saja. Misalnya Kristen Trinitas, paham ya? Yahudi juga mengakhiri kenabian Muhammad. Tapi banyak syariat, cara syariat itu mungkin sampai 80% sama. Sebab itu yang nggak boleh diikuti ahwa bukan milah tapi. Nah milah mesti podo toh. Mbok Yahudi paling gendut atau piye hukume maling mesti jawab haram. Piye hukume zina? Ya haram. Nah ngono lho gak paham ya. Jadi tidak bisa kamu tentang agama Yahmawi karena milahnya, karena yang salah paling trinitasnya. Kalau milahnya mesti podo dari. Wong Kristen kok takoki hukume nyolong mesti apa? Haram. Hukume demeni bojone wong mesti apa? Dan mereka juga punya hukum wong sing salah mlebu neraka, sing bener mlebu. Paham ya, itu hebatnya Quran. Itu menunjukkan Al-Quran itu balik. Jadi bukan berbakas milah tarum, tapi menyangkut wali itabatan apa? Ahwa. Karena kalau yang tidak ahwa, itu berarti yang sedang sama dengan kita. Lah yang sama dengan kita itu dimaksud Quran ini musaddiqa lima bayna minat Taurat wal Injil. Paham gak ya? Loh iya lah. Karena ketika sama kan berarti masuk ayat musaddiqa minat Taurat wal Injil. Karena ya banyak yang sama tuh kan. Misalnya tentang keharaman mesti bodoh tuh kan. Buat agama diwae ngaramno mateni tamu zina selingkuh. Mulane Pak Vatikan nganti saiki ambek pengumuman atas nama kerajaan Tuhan, atas nama Vatikan bahwa IMF harus bertobat karena itu riba menjerat kaum miskin. Ya sama dengan pengumuman Rabitatul Alam Al-Islamiyah loh. Vatikan kan pengumuman resminya juga bahwa saatnya dunia ini terbebas dari jeratan apa? Rentenir dari riba sama teman-teman. Kalau yang atas nama agama mesti sering sama. Tapi kalau ahwa lah itu aja. Namanya budi sambedakno. Ketika Islam melawan Kristen tentu satu jelas akidah Trinitas. Nomor dua ahwa. Kalau syariat itu kadang pas sama kayak sing dalam halal sehingga musaddiqal bene itu nator. Itu hebatnya Quran. Aku mulai ngalim Mbak, agar mau itu ahwa sadari ya. Karena ya tidak semuanya keputusan Kristen itu ahwa. Gitu. Wong Islam utang jasa mbek wong Kristen dalam masalah Nabi Muhammad. Kalau ini sedalu kula jeneng Yogyakarta. Senin sore kon ngisi seminar ning Jogja menyangkut rekonsiliasi agama saiki. Orang Islam itu paling utang jasa banyak sama orang Kristen, terutama sama pendetanya. Kenabiannya Muhammad itu sing maklumat ora Abu Bakar Umar, tapi rohibu khaira waraqah bin Auf. Sing terkenal Nabi Muhammad itu sinten? Pendeta-pendeta wong roh kabeh. Nabi Muhammad rong lahir sing ramekno nabi akhir zaman pendeta-pendeta apa? Kristen. Wong Islam roh apa ora arti pengetahuan. Wong ummiyin. Dadi gunjingan sak donya nganti Waraqah bin Naufal sampai Hira krungu dan dinten Abu Sufyan tidak konsultasi rohibu buhaira. Itu menunjukkan bahwa semua agama itu saling memberi informasi. Mulane dari Quran termasuk pidato Nabi Isa wa mubasyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Karena Nabi Isa itu enggak di antara pidatonya ini Rasulullah ilaikum. Tapi termasuk misi ini wa mubasyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sehingga ketika informasi itu menyebar, orang sangat yakin akan ada Nabi akhirnya.
Itu yang terkenal pendeta-pendeta apa? Nasrani. Lah cuma setelah benar-benar Muhammad itu lahir, ono sing dadi iman, ono sing dadi kafir. Itu kan urusan sentimen. Tapi yang menerkenalkan itu tetap. Lah sing dadi iman disebut ning ayat wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Yang akan sangat mencintai umat Islam adalah orang-orang Nasrani. Jadi alasan Al-Quran lucu gak? Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan, karena mereka para pendeta. Lha iku omong lagi cilanggar, wong Kristen kok dilem. Tapi ada Qur'ane sore. Mesti ra trimo to, gak cara wong FPI, wong ekstrem ora tau ngaji mesti perang andel. Padahal itu sore, ayatnya sore, ora ini ndak omongane bah, ndak mabum, ndak tafsir. Ayatnya sore. Mergo dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan. Justru mereka ngakui kebenaran karena mental rubahnya, mental kependeta. Sampai berarti makanya artinya gini, kenapa yang kita lawan ahwa-ahum, karena banyak yang di luar sisi ahwa. Ya kalau di luar sisi ahwa ya benar sama dengan kita, termasuk mereka iman sama Nabi Muhammad. Tahu enggak? Waktu ketika sing iman ya wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu minat dami mimma arafu minal haq. Wong Nasrani Najran ketika roh Nabi dengan sifat-sifat yang ada di Taurat yang Injil nangis gak? Yo kuwe mat kowe ya Rasulullah sing tak anten-anten. Terus dites kan jenengan. Ya Muhammad, bacakan apa yang diturunkan kepada kamu. Nabi maca Yasin wal Qur'anil Hakim. Ma asbaha hadza bima unzila ala Musa wa ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya ayat-ayatmu Muhammad dengan apa yang diturunkan pada Musa pada Isa. Mulane imane wong Nasrani iku langsung sak dhuwure imane wong Islam umum. Mulane dari Quran wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro ayunahum tafidu minad dam. Alasannya apa? Mimma arafu fi'il madhi. Karena mereka sudah dari dulu arafu, karena mereka sudah dari dulu mengenali itu. Mimma arafu. Nah. Yo arafu fi'il apa? Nak imane wong umira ilmu anyar. Mergo sangka pintu. Paham ya? Nak imane wong Nasrani sangka ilmu kuno. Mulane Nabi dawuh khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu. Orang yang zaman Nasrani, zaman jahiliyah ku pinter. Sekali masuk Islam ya luwih pinter. Mergo wis stok ilmu dene wis duwe stok. Nah, padahal Islam lawaran ke Umi. Kayak Umar wa mantan preman Islam. Mangger cerita ana ayat harame nyabu sing paling melanggar ya Umar. Mergo sisa-sisa premane ya tetep wis Islam lah habis salat dia nyabu. Ngeflash. Nah, kabeh sebab nuzul tentang khamar an ibadah Umar kabeh. Namung Nasrani ora kali masuk Islam wis ora arah haram. Paham wae kena dirurut ke sejarah. Umar ora. Apa ngimami ngombe? Akhire budu mata budun niku sing kados. Mergo sisa-sisa jahiliyahnya itu Mas. Kamane santri kok wong beduni. Guru serang sopan kok santrine Nabi sing ngene masjid ngene. Pak, nak santri kok wong Nasara Najran sopan, langsung nangis mimma arafu tafidu minat. Entek-entekan Islam pertama lagi iso nangis, langsung diperbandingan antarane Taurat Injil mek Quran. Ayo. Wis entek. Islam pertama nang di stok ilmu telu ora pinter, di stok ilmu Taurat Injil ditambahi Quran. Quran langsung mimma arafu. Padahal Islam ummiyin. Lagi kita bener itu istilahnya ahwa orang apa milah. Mereka nak milah kadang sama, yaitu dalam hal-hal yang kita sama. Ngono masa fisir ini kenapa diredaksikan apa? Ahwa. Kan ahwa mesti salah tuh kan? Ahwa mesti keliru. Mana ada wong Kristen, wong Islam nak nuruti ahwa nggak apa? Keliru. Mulane afaroe tamarit takhoda ilahahu. Mana ada wong Kristen, santriyo nak nuruti hawa nafsu mesti apa? Iku hebat ekor kan. Jadi mau berbakas milah, berbakas apa? Ahwa. Mereka nak milah kadang bener loh. Dalam hal kita sama. Badalah di sausep. Alladzina rupane wong akeh atena umul kitab. Lagi terus cerita. Kang maringi ingsun ing alladzina alkitab ing kitab mubtada. Dhe dawuh alladzina mubtada. Yaitu nabi ku maca sapa alladzina ing kitab haqqa tilawati lawan hakikat-hakikat macane kitab.
ya prauna hu tegese maca sapa aladina hu ing kitab kama unzila kaya ade turun apa. Iki fikti ya. Akhirnya pangeran ngelem sekelompok Nasrani sing akhirnya maca Quran padha mbek zaman maca Taurat akhirnya piye? Ulai kayu minu nabi. Mereka nak sing ora nuruti hawa nafsu mesti dadi iman. Iki menurut Quran bener nak teoriku bener. Mergo sing keliru sing ahwa. Nak sing yasluna haqqa tilawati kok dadine iman. Ulai kau te mengkon-mengkon kabeh iku yuminuna iman sapa ulai kabeh lawan nabi. Paham dari mergo ora ahwa'ahum tapi yasluna haqqa tilawati. Iki nazalat fi jama'atin qadimu minal habasa wa aslamu mergo yasluna apa? Haqqa apa? Jadi kan itu dihitung enggak? Berarti ana Yahudi Nasrani sing yuharrifunal kalima min ba'di mawadhi. Ana ahli kitab sing yasluna haqqa tilawati. Paham enggak ya? Nak sing yuharrifuna mawadhi berarti kafir terus. Tapi nak yasluna haqqa tilawati kok dadine ulaika yu'minuna apa? Ulai kau yang mengkono alladzina yu'minuna bi nazalat tumurun apa ayat di jamaatin ing dalem siji kelompok kodimu kang padha teka sapa jamaah minal habasa di sing habasa wa sambo Islam sapa jamaah. Lan ning sawi lan nafsi iki wa aslamu wa sor yatlunal Qur'an haqqat tilawah. Mergo dekne di perbandingan. Paham enggak ya? Ketika sudah Islam duwe napa? Perbandingan. Sampeyan mau tentang tarik-tarik haru kok. Ketika wong Nasara Najran teko ning Kanjeng Nabi, Nabi pas ning dalu. Ketika Nabi ini masjid tidak roh di sini Muhammad. Jadi ketika Nabi di antara mereka kan ketok wajah ya beda, terus mimpi limatin saudara rambutnya ya beda, gayane lungguh beda. Budene ma asbah iki paling ya di jenenge Muhammad. Terus kita kok dites. Ya ngetesnya macam-macam. Mat saya punya 5 pertanyaan. Saya melaku guna ila nabi Simrohuna. Apa? Ma'awal itu ami ahli jannah. Pertama orang biswarga ini mangan apa? Dan bukan kita pakai teori rasional atau pakai teori sekuler, tapi kan bersebut. Nabi jawab ya khas Nabi. Dia ada juga bikin bukan khas kenabian. Jadi mereka kan punya stok kriteria. Paham ya? Di stok no kriteria. Mata ini 5 pertanyaan. Simroh mesti Nabi. Yang pertama biswarga mangan apa? Nabi dia jadi juga bikin nun. Kena apa uang lu ada kadang mirip bapak mirip pak. Nabi juga jawab. Itu khas samawi, khas apa? Samawi. Cara jawab apa? Khas samawi, khas langit itu. Akhirnya mereka iman. Jadi, kalau kita kau meneliti, coba bacakan apa yang diturunkan ke kami. Terus fakor ayat ini, ayat ini, gunungan itu, lima arabu. Lalu wajah kami umat menjadi rasul. Ketika mereka dengar apa yang diturunkan ke rasul, itu asbab nuzulis sempat di mana surat apa ya? Yasin. Jadi di sini mak menjadi rasul kan Quran nggak teman pasti itu Nabi itu masih. Lalu ketika mereka iman nggak cara pengetahuan baik Sayyidina Umar, baik mukmin mantan preman ya langit baik bumi. Pengetahuan loh kayak bukan keadilan, bukan kesalahan, pengetahuan loh kayak. Bang, pengetahuan kan beda dengan kesalahan. Nah, pengetahuan tetap hebat mereka. Nanti sama nak mau hati-hati sokan bisa. Sehingga Sayyidina Umar itu senengannya takok dua kesalahan, takok kabul. Mereka nak pengetahuan kan kalah nih. Orang kalah dia. Umar mulai cilik bendo, jadi saya mani pasar ukat. Kalau mulai cilik pendeta, uripe mau sinau, tak. Jadi ketika Al-Quran makomnya perbandingan, orang kok. Orang nyinaoni kelasnya perbandingan. Kayak wong Pak Do universitas kelasnya perbandingan. Orang kayak wong Arabi kok juga huruf kayak angel latihan itu. Kelasnya mulane istilah Quran mimma arafu. Iku nak sampean waca model tahqiq nak kurang manane yang ngono. Mimma krana perkara arafu mergo kadung tau roh. Arafu abi ilmadi. Jadi mereka iman mergo sedurunge wis tau roh. Entek ngawek. Mulane iso nangis. Tapi itu minat iso nangis. Iman anyaran orang ora iso nangis. Malah disebut mu'alaf. Lara dikai roti kafir meneh, malah lara iman-iman itu. Iman anyaran wae kon ngekeki zakat. Lha nek iman jenis kene iki ora butuh zakat to. Mudine tahqiq apa? Tahqiq. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'as wa malana la nu'minu billahi. Redaksine ketara. Wa malana la nu'minu billah. Bagaimana mungkin kita ada iman dengan Allah? Artinya rasionalnya dia tuh tahu betul keharusan iman. Makanya dia janggal. Kok aku ora iman alasane apa? Itu kan ndak ngawet. Itu berarti tingkat
ilmiahnya kan luar biasa. Lu aku orang iman alasanku apa? Wa malah langsung minum. Biasanya orang mah di LL orang iman. Malah aku minati loh. Jadi iki ayat urut kaya. Dadi mau ahwa aku ora kena di. Tapi sing nyatuna hakot tilawati dadi nek ulaika yuk minuna no. Yo kita urut kaya nek diterangno wong alim kan urut. Dadi pas ceritane terus urut kan kita kenapa ayat ini setelah ayat ini karena urut kan. Ana ahli kitab sing anut ahwa-ahum yatluna hakot apa? Tilawati. Nek sing anut yo ulaika yuk minuna. Iki kan urut. Waman desapane wong iku yakfur ngafiri sepeman di iklan kitab ildi kitab itu kesiklan kitab al-mu'ta kang dintekakno. Nah al-mu'ta ya sing ditekakno lan awake sampean nganggo alif kenceng ya al-ma'ti. Nganggo alif apa? Risari. Mu'ta ya. Bi ayu harifahu. Semacam mulang tafsir wong hafal Quran iku. Imam Suyuti kan oleh redaksi sik padha wae Quran. Bi ayu harifahu. Gambaran untuk ganti sepeman ing kitab. Iki kan berarti mewakili yuharifunal kalimah mawadi. Jadi sing fi ayu harifahu kan ganteni ayat ora yuharifunal kalimah mawadi. Ya kalau yang begitu kan berarti kafir kan karena melakukan tahrif. Makanya nak cara pakar-pakar ideologi dunia kan ono Kristen edisi tahrif, ono Kristen edisi original kan. Nah kayak Lukas, Bible, Matias kan edisi tahrif. Masuk bahasa kitab Injil kamu bahasa Yunani ketemu pirang perkara. Ini Ibrani. Mestinya Ibrani. Mulane pesama didat debat sampai pendeta Stanley Fisher kan. Bagaimana mungkin gambarnya Nabi Isa mirip orang Yunani? Rambutnya pirang terus raine bulu. Memangnya Nabi Isa itu orang Eropa. Ya. Gambarnya salah ya. Bagaimana mungkin Nabi Isa berpidato dengan bahasa Yunani? Nabi Isa kan rambutnya digawe pirang. Ya. Nabi Isa tapi gawe patung wae salah cara bahasa kan. Gambar-gambar untuk keriting-keriting sithik ben raya Arab. Foto-foto salah kan digambar kok Saddam Hussein lho maksudnya foto-foto apa? Minimal kan ora digambar ala wong Eropa. Tak ngono nek sejam. Lha oke tahu sejarah Nabi Isa ning Bethlehem, ning Bethesda kawasan iya kawasan kono. Raya apa? Bule. Lah padha-padha awur-awuran ya dimirip-miripno. Wis ketok lek kok ngono tok wis ketok ana takrif. Wong setelah sekian ratus tahun bagi kitab Injil ditulis nganggo alih bahasa. Kayak apa riwayat mukhtalitoh, kayak apa versinya sudah masih darani kayak kelompok Nasturiyah, Yakobiyah. Yakobiyah nak ning gereja Bantul jenenge Yakobus iku nak cara bahasa Arab Yakobiyah lho. Kan ana Nasturiyah, ana apa? Yakobiyah dan ning kitab Iftaraqatin Nasara ala sarasati sirakin Yakobiyah dan Nasturiyah. Nah bahasa Yunani kan Yakobus. Ya. Nah, bahasa itu kan ngono kabeh. Lah itu kan terus rubah total karena diambil alih ke Yunani. Yunani filosofinya anut sebelum Masehi kalau mengenai Sokrates kalau lah karena Yunani itu dulu pengikut filsafat kayak Sokrates, kayak yang terkenal Plato, Aristoteles. Orang berpikir filsafat itu kan sebenarnya hulul. Hulul itu orangnya ittihad, jadi penyatuan orang kepada Tuhan. Bahwa wadah manusia dia bukti dari Tuhan. Ya itu kan mirip. Ketok nak wong Yunani itu cara beragama itu ora anut kitab Injil, tapi sebenarnya anut filosofi khas Yunani. Ketika ada terminologi hulul itu Roh Kudus tak mirip teori filsafat. Bapak. Lha iya. Ora urut ketara masalah ketara. Kalau Indonesia waktu wujud. Waktu wujud manunggaling kawula Gusti. Iku mirip. Cuma klirune wong Nasrani lah nak padha-padha ngono lha apa bisa tok sing bisa. Angger wong yo iso. Bedane ning aliran Islam dadi aliran sesat kanggo wong sing bisa waktu wujud. Wong Kristen malah lucu, sing daran sing dianggap bisa ngono mo. Isata. Padahal zaman Aristoteles, zaman Plato itu jadi filsafat. Nah, baru terus ketara kan? Iya, boleh. Itu bodoh kayak orang Jawa. Kue rai so mungkiri nak geruda-geruda ku beda. Senajan ora dolalah tapi hukumnya beda. Mereka mbok runut itu mesti kok bodoh mek napa? Kayak acara selamatan. Tak kok
takokno budaya ini juara lan urusan apa? Selamatan. Saja lagi. Biasa ya, nak betul gak iso baran Islam tuh berai. Cuma ketika Islam dimodifikasi ini diarani sedekah mereka. Bukan ngono tok kok bedane kan. Tapi ra iso mbok pungkiri nek iku bet. Masa saksi gambar orang 25 malam tak iso. Mungkin sarongan ngerasa ibadah, wong Bali sarongan. Tukang nyolong pelem di sarongan. Tukang nyolong bitek bareng. Bali ya sarongan enggak jam. Thailand ini. Thailand. Mana nak kiai fanatik lah diputar sing suci. Bali mana apa-apa salah. Coba sudah nak paus sudah dicoba. Pancen agama ora iso ora mirip. Khotet menyekel tekan. Paus sudah dinyekel apa? Agama ora iso. Nek darani sedulur tau sedulur ora iso. Mungkin sejarah padha to. Ya cuma kemudian ana sing edisi tahrif, ana sing edisi dak. Tapi bentuknya gaya-gaya nek pos. Biaya sopan santun. Aku ora paus-paus kok ndilak-ndilak sopan. Dalil lama ku nata mripate wong ora gelem lho tak karuan. Kowe nak kusuk kok dalil lama. Sam padha kabeh jenenge mirip semua. Kemudian saya gak ya, dekorasi lho kayak kita nak teori ngaji-ngaji bener kan. Sebenarnya padha kabeh. Dekorasi lho kan. Bener Quran itu Quran detail. Ono edisi ahwa, ono edisi yatluna khalqa tilawati. Itu sing cara bahasane Quran ono sing edisi yuharrifunal kalim. Jadi oleh Imam Suyuti diterangno bi ayyuhar rifai. Nah, cara takrib mesti salah kan mesti. Nah, sing takrib ya faulai ka mongko te mongko man bumi ulai ka alfa. Mesti wae mergo takrib. Sing ketun kabeh. Di masirihim korona dadi ne ulai ka ilan nari maring neraka al mu'abbad dadi kang den langgengno alim mengatasi ulai. Ya bani Israil guru ini ngasira kabeh nikmati ingsun Allah dirupane nikmat. An'am tu kang wis paring nikmat sapa ingsun alikum mengatasi sira. Wa anilan ing sak temen ingsun padal tukun mutamana ingsun kuning sira kabeh alal alamin mengatasi salam. Kados ini kak dadi bani Israil temriki jek nunjuk satu ras ngene iku turunane Nabi ya. Kok tulis iki sampai ayat iki lho anak umpama enak dadi Bani Israil. Paham enggak? Ayat iki nak barteni Bani Israil saiki gak mulya mergo wa andi fadl tukum. Ala menangan ya. Ra menangan ya. Mulane kamu ning bener. Woe tulis tenan ri ilmu itu sampai kowe ngaji tafsir mbek wong sing ra roh sejarah. Mengko repot. Berarti kan bener teoriku. Bani Israil saiki Bani Israil nation. Mesti gak mlebu ayat wa andi fadl tukum. Lha iya to Mas, ora kenak. Wajah mlebu ani fadl. Ya iki jelas Bani Israil dengan arti apa Kak? Min awladi Yakub. Para Bani Israil sing menunjuk nama kenegaraan. Wa anilan sak temen ingsun fadl tukum utama ingsun alal alam. Aku damel disa kumisus padane ikhlas daku ngene iku ala alami zaman iki. Iku wong sak periodene dan wong Bani Israil sing tepakan waras. Jadi tepakan waras yo Nabi Yusuf, Nabi Muhammad itu tepakan sing apa? Waras. Nabi Muhammad bangen-angen lagi misanan. Ya ana Ismail bin Ibrahim, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin misanan minduan. Wis pokoke sak keluarga lho kok sak takokno wong paling pintu secara ilmu tarikh ya ngene iku mau. Nabi Muhammad Ismail bin Ibrahim, nak Yahuda bin Yakub bin Ishak Watakulan wadiya sira kabeh khofut kesuwadiya sira kabeh ya man iki. Iki penting ngaji nasab. Quran ketara urut kan, sampeyan ngaji mek wong alim kaya aku, kaya Bamun ketara. Kaya ngene iki lho Kak. Aku bar cerita nasabe Bani Israil ya. Terus wa idzib ta'ala Ibrahim. Mergo ketok bar bakas Bani Israil mesti gak iso melupakan nenek moyang rupane sinten? Ibrahim. Urut ya. Lha wong kok ora hafal tafsir, hafal sejarah, sawane Quran kan menculap-menculap. Iya lah kan. Oh, tapi nak urut terangno nasabe Bani Israil. Terus saiki bakas sinten? Ibrahim. Mergo tonggake Israel kok sinten? Ibrahim. Urut kan kok iki dalan apa? Ibrahim. Urut kan. Watakulan wadiya sira kabeh khofu tegese wadiya sira kabeh ya man ing siji dina la tadi kang ora iso nyukupi la tuhni tegese ora iso nyukupi sapa nafsun an nafsin. Sapa wawawan nafsin sing awawan dia ing dalam jauh. Si anda terpisah. Walai balulan ora den trimo minha sange nafsu apa adun apa fidak apa tebusan ya cara iki benar fidak apa tebusan walatan faulan ora manfaati ha ing lan nafsu apa safatan apa safat
Walahum lan ora ono te nafsu in sarunatun tulungi sapa nafsu. Yumna unatik sing cegah sapa nafsu min azab. Urut agak bari iki zakat wa izitala. Mesti urut kan. Jadi gak iso dipungkiri nak Quran ra urut iku ora iso. Sawangane kan ado bar bakas ahli kitab sing apik, sing muharrab Bani Israil mencolot tindak. Iku nek bangen-angen ya. Darah iya ada temen. Lah berbakat gendo, bakat nabi kan ono, Bani Israil lak gendo terus. Jebule urut to, lha Ismail iku sapa? Urutane apa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Waturan ini ya surah itu talan alikane muji kitab karo sing muji Ibrahim. Pikir aten sing kira Ibrahim, iki ngene iki Abraham ke Ibrahim. Terus dadi Brahman cara bahasa Arab. Iku nunjukno nek Quran iku kudu kira asap aku diabadeni. Mergo nek ora malah ketok bodoh niki kok kasus Injil. Kowe fanatik mbek kira al-Hafiz. Ya kira asin riwayat nomor hafaz. Ya malah dadi pintu. Meskipun kita ikut kira amasyur. Kok kita bodoh ni kok Injil. Quran itu bahasa Ibrani, kok saiki mbok bahasa Arab. Itu kadang-kadang ditetepno khas bahasa napa? Ibrani. Paham gak? Lah, wong Ibrani namun Ibrahim gak iso kok. Abraham. Mulane angger jeneng nabi malaikat sampean delok kok misale mangkana adwal Jibril, wa fi qiraatin Jabril, wa fi qiraatin Jabril. Iya ta? Mulane ning gone barat dadi Gabriel bagi Duta. Kok Mikael ning gone Sofyan dadi Mikael. Iya ta? Itu ketok. Nah agama samawi itu satu. Lah lewat lesan sing beda-beda ngarap muni Mikael, wong muni Sofyan muni Mikael. Mulane sampean kok delok ning gone tafsir langsung. Jibril, wa fi qiraatin antu puwira. Iku menunjukkan bahwa Quran bahasa Arab itu hanya menghikayahkan dari bahasa aslinya. Apa gak mau hikayah? Jika itu cara ilmu nahwu darane Arab muallad, paham di sini Arab napa? Muallad. Cara bahasa Indonesia jenis serapan, kata napa? Serapan. Jadi gak ikut punya bahasa tapi apa menyerap bahasa lain. Ya lah kalau Indonesia kan kita harus ikut musyawarah mufakat. Musyawarah ikut bahasa Arab, mufakat ya bahasa Arab. Mufakat itu kata muwafaqah kan. Jadi musyawarah sing dadekno cocok. Kena Jawa dadi napa? Mufakat. Oh, sehadaten dari sekaten itu gak cara bahasa jenis serapan kan. Ini kali Joko gak ada acara ning Jogja supaya memperingati Islam kan diajarane acara sehadaten. Sulawali zaman kan ilat Jawa dadi napa? Sekaten. Itu gale jimat kalimat sodo gitu. Jimat kalimat apa? Itu petok kan? Karena dari awal memang bahasa serapan kan. Paham enggak? Bahasa apa? Serapan. Umpama Quran lagi sampean delok ning sawi malah pirang-pirang. Ibrahim iku ana Ibrahim barang itu. Ya Arab Ibrahim. Tapi penting tak gue koleksi. Mulane kanca-kanca muka sing iso kira asap ae weling. Sebetulnya itu khazanah ilmiah, bukan masalah khazanah bacaan. Artinya ilmiah itu memang kalau tidak ditetapkan begitu, kira Quran bodoh nih, wong kok bahasa Ibrani kok dipek bahasa Arab. Benar. Sebab itu banyak qiraah sing fanatik menetapkan itu tetap pakai bahasa aslinya. Biasanya fanatik ngene Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ulama alim sing dadi ahli qiraah. Jadi dia nemu kon kesana men. Sing bahasa asli iki tetap. Memang tapi zaman ngerti itu memang itu dari khazanah, dari khazanah. Memang logikanya ngono to kan. Kok sampean muni Belanda. Sampean ya roh nek Belanda dhewe di Holland. Tapi istilah Jawa muni apa? Padha wong Londo muni Java. Padahal dekne ya roh nek ning Jawa wong Jawa dhewe nulis Jawa. Dekne ya roh nulis nganggo W ya roh. Tapi tetep ae tangane dekne nek nulis apa? Java. Padha wong Indonesia sing kuliah ning Belanda ya roh nek wong Belanda nulis Holland. Tapi tetap aja latih dekne nulis apa Belan? Kata Betawi dan Batavia. Batavia. Padahal di CU kok ora ruwet piye? Betawi itu dulu ketika nyerang Belanda rak dipimpin Fatahillah. Fatahillah dadi Batavia. Lu dadi Betawi. Lu bisa jeneng Arab lho, saka Fatahillah dadi Betawi. Dadi Batavia dadi napa? Iku anggo jenenge Panglima Perang Demak Bintoro lek kasing di kira-kira tunggu di Jakarta. Pangeran Sinten Fatah. Tapi kok nek serapan bulat dadi Batavia dadi napa? Nah, wong disyukur kan mbek sejarah. Jakarta mulai dipimpin wong Islam.
Menung Betawi khusus. Betawi kok Indo yo ora seneng ora gusur sekuler ora. Nah ini lah ya ngusir wong Salafi lah ngene titik-titik. Omahe wong Salafi diobong napa? Betawi. Kok sejarah yo ana Islam Betawi bareng mbek Demak Bintoro ya. Jadi Demak Bintoro generasi kedua. Enggak, Kak, generasi kedua langsung nyerang. Tetapi ya lah dipimpin Pangeran Sinten Fatahillah. Mana Betawi tak orang Betawi khusus jadi gambaran Rano Karno mbok katokan cekak apa jenenge salat wiridan ziarah kubur wis mbok versi sinetron lah itu. Contoh gampang versi sinetron niku ora akal-akalan ya. Artinya wong lugu gak niat dakwah. Karena kiai sing gawe niat dakwah. Iku agak gaweane kiai. Tapi gambarannya tetep Rano Karno salam, nggon arah di dhuwit ya salat hajat. Daripada kamu sumpek tuh mendingan apa? Salat sana. Itu sing gawe gak kiai. Karena tradisi lah, ini kalau nggak sholat lah salam, betul. Assalamualaikum, tukaran lah bersalam. Orang Jawa bertukaran jeder lah. Betawi bernaga utang nggak tukaran kan? Mirip, assalamualaikum, salam. Ya betane nadane to. Nak lagi api-api nadane api nak. Ayo lah kamu Betawi ya. Lu buat runut kayak ada sejarah. Mereka Islam menolak Betawi kayak itu bareng Demak napa? Paham gak ya? Kita ke Islam daerah-daerah gitu, kayak Purwodadi, kayak apa? Iku lintasane Demak Bintoro pas nyerang di Pangpanulan, ini ratau mandek. Jadi mau bedalanan. Orang ada saya gitu, mau jawab apa lah gak begitu Purwodadi. Si angin ya. Cuma angin, mereka mau bedalanan kok. Jadi nasib bedalan ya repot kan saya mau kelihatan. Kadang untuk kelihatan tok rada dituju. Nah Batavia leren, Fatahillah sempat menang kan. Jadi sempat gawe Pangeran Jayakarta terus jadi Jakarta. Itu sejarah paham gak ya? Jadi ono kiroah ini iki nunjukno khazanah ilmiah. Biar orang bisa merunut kenapa berubah-ubah. Mereka wong Arab piyambak, bahasa Arab piyambak namun serap. Makhudun jare mu'arrab ya. Cara istilah mu'arrab. Ora Arab tapi di Arab. Sapa rabbuhu sapa pangerane Ibrahim di kalimatin kelan pira-pira aturan. Di kalimatin kelan pira-pira aturan. Manane diawamiro tegese kelan pira-pira perintah wa nawahin dan pira-pira pencegahan. Samane aturan ya kaya. Dadi kalimat itu artinya apa? Diawamiro wa nawahin. Terus aturan. Kallafahu dia. Merdi sapa Allah Ibrahim biha kelan kalimat. Bila didawono ngene ya te kalimat kumanasikul haji itu carane ibadah haji. Wakilaran didawuh almat manto kakemu wal istimsak nyerot bani irung wasiwa pokok syarif wa farokur rosi nyilak rambut. Lha saiki sing iso nglakoni wala wong Eropa kabeh. Nak sunah Nabi kan rambut iki dipiak loro. Iya. Ya persis kayak gambar-gambar wong Eropa lho kak raja-raja. Sama nak ning di dolar. Iya dolar ya. Jos sinten nak gambarnya ya. Lha ya kan gambar raja-raja riyen sama Pangeran Philip, Jos sinten. Itu memang karena mereka Kristen taat. Masih gambarannya Nabi Isa Yesus di iku kan. Farokur rosi apa? Kaya zaman wong kuno nak nyelaki anake cilik ta ya. Langsung kuno-kuno nak dikasih anak ora. Ya ditiak. Lah saiki gaul. Nabi. Iya Nabi. Iya memang gitu makanya termasuk sunnah farokur rosi. Wah mereka kena kritik. Tak bisa jajal. Kritik mereka bisa apa? Jatuh kotor. Malah ada lagi yang lain. Kenapa Nabi muni jajal dari kawetan? Maksudnya Nabi Afrika. Mereka jajal itu kritik. Afrika itu dua silsilah. Tahu barat walian kamu. Jadi orang ibu wong Afrika. Sampai nyumbang wong Afrika. Ayo nak nyumbang orang Afrika. Orang kaya-kaya kamu sumbang mah. Kaya gimana? Makan aja susah. Lah itu rambutnya keriting-keriting. Apa hubungannya? Kan bisa kesalahan berarti. Kalau orang Eropa itu kan lurus-lurus. Nah, ana wong keriting berarti ning salon. Wong keriting berarti kelar ning salon, darane melah. Janggal anak. Kan mereka orang kaya. Ya buktinya apa? Rambutnya apa? Berarti sering ke salon. Mergo orang di keriting asli. Para kurus saiki langsung Pak. Keluarga Gilah rawani ya toh. Diguyu wong ya saiki masak ngono. Diguyu wong. Wa qalamul asfar wa raqtul isti wa halakil hana wal fitan wal istinja. Fa atam
Mongko iso nyempurnakno sapa Ibrahim gunaing kalimat. Ada guna tegese iso nglakoni sapa Ibrahim gunaing kalimat tamatin halis sempurna. Kala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring Ibrahim sawise sempurna ini jailu kalinati. Ini satemene ingsun jailu iku gawe ingsun ing sira linasi maring manusa imaman ing dadi pemimpin. Keduatan tegese dadi pemimpin ing dalam masalah urusan ini menunjukkan kayak ini kan jadi metodologi pendidikan. Jadi sampai ngangkat anak jadi pemimpin, ngangkat apa kudu dites. Baca anak kiai terus saya naik dewi, kurang oleh kudu dites. Minimal itu kalau murid sing jadi kiai kudu dites. Kau pengsunai pangeran ngangkat uang luar nopo dites. Iya tahu tak kan iso dites. Misalnya kayak kata cah khusus. Kadang uang mau kuat khusus toh, tapi rapat tanggung jawab urusan uang dia. Misalnya rapat itu nomor uang dia. Kadang wong direputasi hormat wong liya tapi rapat itu. Itu nak cara agama. Itu dimenangkan sing kuat hormat wong liya karena ciri agama itu anfa'uhum. Kadang akeh wong ora khusus, tokoh-tokoh politik ku preman. Kadang iso nguripi wong sewu, bahkan iso nggawe yayasan. Sing khusus bersih. Bersih anake wis. Tok kono ku pengen. Nyoto. Orang boleh kecewa dengan Pak Detegur dengan segala isunya, tapi dia yayasan dia macam. Isidan terkenal bersih, takokno tanggane. Lho gak fair saja. Hidup itu harus itibar. Orang itu harus fair. Mulane aku sering kode dia itu. Pulau nu sering isidan sering tak puji ku dia iku kiai khusus belum besanan mbek Pak Detegur tahu. Ben dadi pelajaran bahwa kelompok lain harus ngakui. Durung isidan sadar khusuke ngono rapati manfaat. Kadang wong sing ra terkenal khusus manfaate tidak karuan. Dengan belum besanan artinya saling ngakui lho. Sing Pak Detegur ngakui fungsi orang alim enggak jali ngakui orang sosial enggak jadi tak arani ngono tersanjung memang lha aku lah memang gitu aku lah lho kan misalnya sebenarnya ditegir aku gak masalah kan misalnya besanan pakar perbankan pakar moneter karena yang menyelamatkan negara itu kan pemikiran mereka kan kalau sudah ada pakar perbankan Indonesia itu kuat yang bisa menyelamatkan pakar meskipun kamu vonis itu riba tinggi-tinggi malah istighosah jebule untuk kucuran dana. Ngaramno tapi arep-arep kucuran. Sementara sing pakar perbankan sirai pusing gak nggo nyelamatkan apa? Negara. Ora mbok hormati piye mereka. Ya saiki inon bisnis. Istighosah nggo kucuran dana. Ambek mereka sawangane nasionalis jebule mikir negara. Ya coba keputusan BLT keputusan siapa? Keputusan askes murah siapa? Keputusan rumah sakit murah siapa? Pakar-pakar ngono. Nah aku alhamdulillah Kak dipercaya sebagai pakar ekonomi. Kan itu masuk di rumah tinggi. Aku sering pinter. Itu ngakui betul. Karena pola ilmu ekonomi dengan ilmu agama itu sebetulnya sama. Sama-sama rumusnya itu safety net, dana sosial. Cuma uang mereka kan gak rosodakoh di sana JPS dan dana jaring pengaman sosial. Kalau bahasa baratnya safety net uang apa? Pengaman sosial. Ya. Kita darani sudah kau tapau balak kan sebetulnya. Lalu saya kan sering nggak ikut rapat. Sebetulnya tidak ada yang salah dalam tradisi kita sebagai tokoh agama dengan tradisi ekonomi itu kan sama. Cuma gini kan tertutup, sudah kamu belajar. Nah tapi tertutup para tiga ida. Sudah tertutup sini menisan. Rabuta menisan fair kan, anggur kan adil. Di sini orang ada duit. Aduh, tiga nomor kepal sih, duit subhat warnibar. Itu nak dites tahu cross. Dua aku rasanya tenang. Zaman aku ni sarang melarat itu digaji bisa orang guru hadar 15.000. Rumah santri loro tak bagi 5.000 nah. Bareng aku pindah ke Yogyakarta santri semel aku ya melok kamu uripe sarang tak uripi. Aku cek ini. Lah aku ora entuk jatah belas gara-gara aku sering dikek mbahmu, dikek santri-santri sing ijazah, ngaji kadang dalam tempel. Santri kere kan kira orang alim kan entek lek orang pondok. Padahal wong nek wis kira orang alim SDM ya rendah, akhire ora menarik. Nang itu urusan ngobrol di dhuwit ngono semua malah ra tertarik. Lah wong nek di dhuwit ku malah nyenengno to. Wis rapi, pantes. Jadi wong pengen kiai malah ikhlas. Nek dunya iku ngono. Tunggale kiai gede lho Mbah Mun wong kiai wis ikhlas. Pantes alim. Lah nek kiai marah tuh Pang itu huru kesik-kesik, diparani yo angop. Lah cuma sampe ngekek males lho. Akhire ngekek, kayak 20.000 seneng wae. Padahal butuhe akeh. Timbang ora butuh wong kepengin ngekek. Ya akeh lah iya pangeran.
Lha kuwi wong nek SDM rendah wong kan menarik dia to. Jagungan tenanan tinggal lango. Kesik-kesik lambinan ora bener. Omongane tengah, kadang yo omongane siapa? Bisa iki. Wah, ora seneng. Iku tertarik piye? Jajal lah kowe. Wong sing simpati mbek iki khusus ning desa ta. Jajal lah kuat kancanan seminggu. Saiki buta kancanan bangun seminggu. Ora krana bangun guruku, jajal. Kalau ke ngelembah sapa khusuk atau kesubhat jajal ke kancanan seminggu nak kuat. Omongane semengak bene kaya tetap mesti apa? Sengak iku mesti kan. Engko jagongan rong jam bertamu wis saiki kedonyan kok ape wis anggere wong dikomen. Nah, aku kumpul wong wis suwi ora kandhane utawa penelitian wis. Lan paling enak dene iki Mas. Dengan kiai saku wong di pekerjaan tetap ora kudu akeh, gaji kuwi ora akeh. Cuma kan di ketahanan pokok. Di misalnya mau ditegir di utang proyek, orang utang gue mangener gitu, terus utang, gue utang udah aturan sidik, dari kredit sepeda motor macam, utang orang negeri, utang kok beras, ngeri ya, PTR atau utang beras, utang kok sembako ngeri loh, utangnya misalnya anak eloro meriang, utang tonggo kan, orang apa, wah apa, itu lah kan, gue. Lah wis ngono kok ngomentari fenomena politik kelas nasional. Uripe dhewe ora bar kok. Lah iku nak rumuse dhekne dienggo menteri keuangan nak negara tutup wae. Tutup ya, Kak. Kalau nak ketemu Kak, SBY kan mau minta tim UII kon mengisi. Kan jok era SBY kan arah UII UGM. Ini kalau Mahfud MD, Busra mau ketua kayak UII Kak, UII UGM. SBY dulu itu kan lama di Jogja. Termasuk penasihatnya Pak Zedi jangan nulis dia memang makanya ya SBY sebetulnya memang mau belajar ya di rumah orang tenan saran-saran dari itu. Lah kayak orang-orang gitu kan lan aku ngomong ke anak-anak buka popon bernama sing wedok jadi pakar moneter kan gak minten. Nah cara aku Sri Mulyani itu tidak apa-apa. Kalau wedok jadi pangap itu malah benar karena minten. Pola pikirnya militer kan minten. Kalau moneter kan tidak minten. Foto misalnya kalau wedok pakai bank malah apik cawe wedok. Misalnya urusan duit pas ana wong wedok urusan pawon kan lebih detail tadi. Tak kira-kira ini fakta iku ngitung blonjo ndak 10.000. Tapi nak wong wedok gak iso. Wong ora pasti 4.500 masuk. Mergo selisih rego berapa ngajak 100 ya. Ning toko iki wae mau 500 kok iku 600 kan wong wedok wong lanang ra ora. Kere lah ora. Wong wedok toko papat itu ora bedane regane. Kabeh harga, jadi kok sing duwe ta. Ora kalau duwe kok. Sabun boy nek toko iki sakmene ning iki. Wong lanang kere lah kok jari ra roh. Ora mikir. Artinya ndak apa-apa sebenarnya kalau perempuan-perempuan karir tapi di bidang moneter karena kan ndak mikir. Itu sama dengan Aisyah, dia membidangi bidang riwayat. Riwayat terus saya kan mirip dokumenter toh. Dari ya, Bang Aisyah itu cara modern kan apa? Dokumenter. Paling akeh ya. Paling akeh. Kayak tukang dokumen. Jadi semua riwayat Nabi tentang hadis kan. Nyatanya saat Aisyah mimpin perang kan sahabat do alef mundur. Riwayat aturan mimpin kan layu kaumun walau amrohum imra. Kan mundur kan. Sahabat-sahabat kan sing seneng beliau kan. Wah, nah iki mulai rapor yang mimpin. Tapi ketika beliau ngendikan ilmiah kan do nurut kan. Tapi nak rumusnya mimpin ditentang. Jadi ini apa-apa kan, misalnya beda anak wedok apa pakar medis, malah teliti cawe wedok, terus untuk politik. Cawe wedok, mari kulino kacer situng loh. Jadi kamangane, misalnya kok sehari jadi dokter, loro apa bate 5 ke 6 kacer sidik apa, ngomong lanang kan gak titis itu biasa tuh. Nah itu kan gak, presisinya itu luwih tepat. Gede itu gak kacer-kacer apa? Lah sing penemu-penemu molekul sama nak delok ning TV-TV, peneliti laboratorium wedok kabeh. Ngomong lanang gitu paling 10 emisine molekul. Nang wedok dihitung tenan. 10 piye le 0, berapa itu? Iya tak saiki hitung to tak. Zaman era dhisik, angka iku mung 10, 9. Era Khawarizmi aljabar wis ana 0, mergo ana barang sing sitok ora genep. Lan era modern ana 0. Nah ini saya kira ono tak angka kok siji ra ono. Misalnya jam itu kan jadinya kan 24 jam. Itu tidak bisa dihitung jam 1. Harus dihitung 0,1, 0, berapa. Karena sebelum 1 itu mesti ada angka.
Lah saiki misale sedurunge jam 1, sangko jam 12 sedurunge jam 1. Kan namanya 0,5. Ketika mendekati jam 1, 0,6, 0, sampai putus 1. Nah, kalau angka dimulai dari 1, lalu sebelum 1 itu apa? Itu 0, dengan itu. Iya lah kan, misalnya saiki kowe bengi-bengi melek ta. Jam setengah 1 bengi. Padahal jam 12 dianggap jam 0. Kan orang darani 1 kan orang kena. Berarti kan 0 kok. Paham? Lah Khawarizmi itu canggih, makanya ning barat itu darani matematika aljabar, wong barat itu darani aljabar. Dibeli di penemuan kan kok. Penemuan kan tol cara wong awam. Mulai bisa ana angka 0. Tapi sing penemuane kok aljabar. Dia menemukan angka apa? Iku nggo solusi saat angka belum utuh. Misalnya rum siji, misalnya kowe duwe dhuwit 10 juta luwih 300, berarti 10 0,3. Kudu ditulis 0, kalau satuannya puluhan berarti 0-nya double. Misalnya kayak jam enggak? Jam itu pas lagi jam 12 karena satuannya 2, 24 angka 2. Berarti 00. Orang 0 kok, 00 mergo bulatane angkane 2. Nak kisarannya 3 ribuan ya 3, langsung pertama 3. Mulane kok sampe nak tuku kalkulator. Nak kalkulator lanang nolnya langsung standar 1 miliar. Mergo kira-kira kena nggo ngitung apa? 1 miliar. Langsung nolnya 2,6 to. Karena nanti satuannya bisa miliar. Tak kisaran juta ya nolnya 6 gitu nak sing. Mergo nol itu penting. Ternyata angka itu kadang enggak bisa dihitung kecuali manfaatkan nol itu. Itu angka-angka pecahan, angka kan sing metu wong Islam. Mergo Islam dari awal wis mengenal angka-angka pecahan. Iya to, Kak. Farok itu ilmu sing santri do ra iso. Padahal itu cerdas. Zaman iki wong jak bakas usur, sumun. Walakum li summa taraka azwajikum illam yakun fa in kana lakum alatu falahun nasu sumun. Dihitung lah 1/8. Wong Jawa senengane dibulatno. Wong 8500 wis 10.000 kok. 10.000 misalnya wis. Engka acek 1.500. 1.500 gak 10.000 wis 30%. Paham? Ora apa-apa kan sithik. 30% kok sih. Gagal saiki. Iya 10 juta niku. Tapi milih 10 juta apa 8 juta setengah ra kacek. Lah nak miliar, enggak? 8 miliar setengah ke 10. Iya. Cangkemmu kacek 1 miliar setengah kan ngedem wong. Lha iku nunjukno Islam itu tidak ngakui angka, tapi ngakui persen. Makanya Islam itu gak senang menibakat miliar juta 1/8. Warisan 1/8, 1/4. Mulane Abu Bakar itu dianggap sedekah luwih akeh dibanding Utsman. Kamane Abu Bakar kira-kira sedekah nilainya itu 1 juta. Utsman itu 500 juta. Ambek Jibril dibilang aku. Mergo dihitung per. Ketika si Dina Utsman ngekei 50 tonto duit 1000 dinar, jebule mau sepertiga sama dunia. Kayaknya Abu Rizal Bakri itu sedekah 1 miliar. Ambek Fatah 100.000, swarga Fatah. Betul. Ketika kenapa Abu Bakar yang dipuji? Abu Bakar takoki Kanjeng Nabi, "Ya Abu Bakar sing mbok kena ku pira? Jami umat." Kabeh. Berarti kan 100. Lah jebule malaikat ngitungnya anggo persen lho kan. Pada 1/3 oleh Utsman iku ora apa-apane ya, Mbak. Kabeh Abu Bakar. Di Abu Rizal Bakri sedekah 1 miliar. Iku ora ngono 0,3%. 1% ora ngono kan? Dunyane triliunan. Jadi nak sedekah 1 miliar. Iku 0,0 ra sito, 0,0 itu. Ambek Mas Hafiz sedekah 1 juta. Iku mlebu swarga Mas Hafiz. Kok pangeran ngitunge. Iki jami'u. Iya ngene ora hadis itu Kak. Ketika Abu Bakar ditakoki maaf kok kali ahli. Lah terus keluarga mbok tinggal ya opo? Ubki lahum Allahana wa Rasulullah. Artinya lho, umpama wong Islam belajar sistem moneter kayak itu kan jadi cerdas. Karena orang terbiasa mikir persen. Kira mikir persen, terus kita israfil. Misalnya dari dia anak tuku rokok 6.000. Ketara israfil. Nak dihitung 6.000, duit 6.000 kan. Tapi nak dihitung persen. Duit ning omah iku 10.000. Ditukokno rokok 6.000 berarti dia menghabis 80% aset. Ya ya, misalnya duit 10.000 ditukokno rokok 6.000 itu artinya menghabiskan 80% aset ya 3% aset. Kan kita elek ya. Kira ngantekno 60 apa? Dan ada hitung 6.000 kan tidak kan? Nah sebetulnya dengan tradisi warisan usumun ya Kak ya rubuk
Mestinya melatih kita untuk cara berpikir apa? Persen. Lah aku kerasa, aku gajiku raga. Tapi aku mikir santri, mikir ibu, mikir adik-adik. Nah, tak hitung persen itu ya ibu. Kerasa ibadah. Mereka misalnya sekian persen harus milik saya, ini jatah keluarga. Sekian persen jatah anak saya, sekian persen jatah. Itu enak ya. Kalau ternyata Allah itu ngitungnya persen. Aku tak ini mulai tradisi Abu Bakar kan bukti. Kalau jumlah nominal, ya kayak sudah kayak Utsman, orang apa-apa nih loh. Utsman itu gede. Tojaran dua orang Cina. Abu Bakar kiri. Jika nak kabel cek sih ide tak. Juga Mas Afif misalnya itu jago. Jika nak kabel cek. Itu menunjukkan bahwa agama itu mendidik. Lah pada pakar-pakar ekonomi itu nggak bisa merujuk nominal, tapi apa? Persen. Nah kalau ini tidak bisa negara habis susah karena normalnya dia harus sekian persen dari pengeluaran APBD, APBN kan benar kan? Ngitungnya kan apa? Persen. Uang yang beredar harus persekian persen. Misalnya masyarakat itu 200 juta, uang yang beredar harus sepersekian dari jumlah masyarakat. Dengan dihitung per masyarakat punya uang sekian kan dihitung kan ngitungnya persen kan nggak bisa dihitung nominal. Aku ini lah, banyak uang kudu belajar tak. Delok teng Metro TV, wawancara nih ketua ikatan gula. Nggak dihitung cuma gitu. Satu orang itu hanya uang sitok lah, itu setahunnya mau tak gula sangat gitu. Konsumsi gula personal misalnya, gitu. Angan-angan iya. Kali sehari ngopi begitu, berarti nak gula kan harus itu. Misalnya serondol 12, misalnya ngopi di video, ngetes di video, itu lagi batang. Itu setahun tidak sangat. Gitu. Kalau untuk kebutuhan produksi, kayak jajan-jajan ibu-ibu misalnya bikin udah itu. Konsumsi gula di Indonesia itu harusnya sekian persen dari total penghasilan pabrik-pabrik gula itu. Artinya tak butuh impor, ini cerita. Jadi kalau sudah impor, karena dikatakan sebab gula Indonesia kurang, itu sudah kalah-kalahnya para orang-orang nakal gitu. Itu. Oh Indonesia kok darahnya kurang gula, pabrik gula itu. Mereka orang situ tak tahunnya mentek sang gini. Jadi itu pentingnya pakar kan orang itu kan dubet. Lu nak tahu itu lu coba gitu. Yang ini gua asistennya mesti cabut, sing ngitung gitu laporan kan pas nah. Calanan ra iso, kira lalu senane sebulan. Lari calanan kon mbok dipakai wis sesuk 400 gak balik. Tapi itu kan balik. Kok cara calanan wah 400 oke kira gak karep. Lah nek dua agama kan Islam kan mengajarkan ngono. Lah iya lah sama nak belajar zakat. Misale pari, usur, engko ditanduri nak nganggo biaya apa nisful? Usur. Zaman kita kuno sama 1/10, nak dibiayai 1/20. Mana santri bentuk kecelakaan. Akhirnya eling ngono. Mari yo niku. Santriku mari aku tak kritik. Iku lho tak di tradisi seneng ngenyak kancane medhe. Aku masalah dikek barang-barang sepele di masalahno itu. Cara aku kan hal gitu itu hukum sosial ya sudah. Dia tidak pernah tersiksa karena tidak bisa faro itu enggak. Tapi tersiksa itu jeneng kancane mangan ra juga. Kanca kok mangan ra nawani kok selera rendah. Nanti kepengin ditawani asal usule. Akhirnya kan terbiasa dengan bahasan rendah itu, kan nggak tantangan ini. Mana dari Karen Armstrong, umat Islam menjadi bodoh itu kecelakaan personal. Agama paling nggak bodoh agama Islam. Orang Islam bodoh itu kecelakaan personal. Leja lah, kitab suci cerita mulai hitung-hitungan. Kan nggak wajar ya, ngomongnya kitab suci ning dindi kan bakal swarga neraka lah. Quran mulai hitungan persen sampai detail. Kitab suci nih bakas persen itu mesti paling akurat mesti bener ya iya gak mesti bener ya aku kan seneng ambil hitung-hitungan persen bisa final itu kalau perempuan lu canggih itu kan nih panjang ngomong edit yang cawe itu udah narata kerasa kok tak ngelarang lagi gue hitung dulu gue kotor ya yang calanan kukulnya papat itu rakrasa, tapi itu lagi melantis itu apa? Rakrasa. Jadi dia terbiasa detail kan intinya kan dia punya tradisi apa? Detail. Makanya Aisyah riwayatnya cuma gitu ada kulino. Wa id yarfa'u wa amna qala dites dulu wa min dzurriyyati iki nalar orang bapak. Qala dawuh sapa Ibrahim. Nak kula pun layak mimpin wa min dzurriyyati terus sepundi anak durun.
awalati tikse anak-anak ingsun ijal kula aturi damel panjenengan aimatan dia dadi pira-pira pemimpin. Kala dawuh sapa wala yana lu ahdi zalimin. Layana lu ora iso merkoleh, ora iso sampai apa ahdi apa napa ya kaya carane wis dadi perjanjian ingsun bil imamati iklan kepemimpinan azali. Dikamane pangeran ngene kok. Wis dadi janjiku dhewe ning awakku, kepemimpinan ra bakal tak ana wong zalim. Dadi layana lu ahdi napa? Azali. Ail kafirin atik pira-pira wong kafir minum saking duriyahnya Ibrahim. Dalam nunjukno apa iki lah dawuh ala anawi satemene kelakuan ya nalu merkole ing kepemimpinan sapa khairul zalim saliyane sing jadi sekedar ora zalim wis layak mimpin ora kudu saleh sekedar kan eling-eling ta bedane saleh mbek ora wong kan ngene lho Kak eling ya wong kelas kan telu Kak misale kere mundake ku ora kere paham ya terus lagi mundak untuk orang hidup makmur itu sakjane ora kudu sugih pokoke gak kere. Kalau itu yang ngono kan, elek, ora elek ayu. Sekedar ora elek wis gampang golek jodoh, paham? Yo, elek, ora elek ayu. Sing parah kan elek. Sekedar ora elek golek jodoh gampang. Padha urip yo ngono ta, melarat niku kamilan urip. Ora melarat, iku wis enak. Kayak aku kan gak sugih, tapi kan gak apa? Gak melarat. Iku wis enak ta. Misale bodoh, mesti lara urip. Ora bodoh wis enak. Terus bara ora bodoh munggah pin. Lah pemimpin ngono, sementing gak dolim. Ora pati saleh lah sementing gak dolim. Mergo gak dolim wis enak masyarakat. Ya enak to ta ora otoriter, ora jajah hake wong. Misalnya aku dadi petinggi, ora kreatif mikir jembatan, ora kreatif inovasi gawe bendungan, berarti kan gak saleh to. Tapi kan yo ora tau ngemplang duwe wong, ora tau nganggo hake. Wong rakyat wis seneng. Petinggi gak kreatif lah, tapi ora terkenal mungli, ora terkenal narik sana. Wong wis seneng. Mulane pinter maksudi. Layana lu annahu yanalu wirud dolim. Wirud dolim ora kudu nganti ila dari jati saleh, paham gak? Ya kaya mau ora, melarat, ora melarat sugih. Elek, ora elek, ayo. Kayak kita kan ya ora wong alim, tapi kan gak bodoh. Iku wis enak kumpul wong sapa? Mulane cara ning gone kitab Aqidah Ahlussunnah ya risari. Illa bi kufrin fa bidana napa? Ada pemimpin ora usah dipecat senajan to fasik. Dipecate ngenteni nganti dolim. Ya udah gak mergo ora dolim wis enak wis. Sampai kumpul Cina mbok jak dagang medhit ora karuan, katut 1000 geger. Tapi dekne ora dolim, artine ora adol barang kedaluwarsa, ya ora adol barang sing boso. Iku kita wis seneng, ngono gak? Paham, Pak? Lah tapi nek ati adol boso iku berarti wis karena menipu ora lho. Jadi enak aja iki cara aku. Jadi ini ringan deh Kak. Jadi apa? Sementing gak nganti napa? Gak dolim. Nah, syukur-syukur ya nganti saleh tapi kan angel to. Nah cara kancaku ngene. Presiden kudu saleh. Lah anak saleh harus dadi presiden yai. Keliru nyaratno bupati kok jare syarate saleh. Ya dadi saleh ya dene berarti mondok terus dadine arahe ra dadi bupati, dadi apa? Iya. Geneman kok bener ngene kok lho. Ada saya saleh malah pengen ya. Mentore kota orang bupati. Paham gak iki jelas ya. Jadi apa? Urutane wis penting gak jelas. Wis lumayan banget. Wong kaya Amerika itu Pak. Amerika itu terkenal nakal mergo ning Irak, ning Afghanistan. Kaya Indonesia, Malaysia iku ora tau diurusan pokoke seneng. Ora dikek duit lah pokoke gak dijajah wis. Ini kan bukti bahwa untuk sekedar guru dolim wis enak kan sebetulnya dalam hubungan kita. Kayak di tonggo tak mau ditera karuan. Tapi asal tidak meratau dicolong, anak meratau dipisah kan wis nyaman dah. Det ngono tok ta. Tapi kan gurut. Tapi nek wis ganggu hak wong liya, terus tukang ngemplang, tukang itu kan. Wa isa analan nalikane gawe sapa ingsun albeta ing Ka'bah dadi Ka'bah masa batan ing kon bali dinasi ketemu. Mardian sing wong Bali ya tubuna kang tobat sapa ngake ilahi maring ikilah ket mingkul dijadipin saking saben-saben arah. Di Ka'bah itu tak gawe nggon dadi baline wong. Mesti dadi rujukan aja saiki dadi rujukan ning kiblat wa amnan lan dadi ngrasa aman. Makmanan sing ngrasa aman lahum kedinas minadzulmi saking kezaliman wal igharat lan serangan-serangan alwaqiati kang tumiba fi wiri dan liyane bab.
Karena ana sapa rajul wong lanang yalqa ketemu sapa rajul kok lagi yalqa ketemu qatila sing mateni bapak rajul. Fala ya hiju mongko ora ngejar sapa rajul ing qatila. Tapi ya tahu iku kan. Kabeh wis panjang secara terlukai sitok-tok zaman hajat. Satu-satunya wong sing tau mateni wong ning Masjid Haram Islam kan kasus napa? Hajat. Mulane anggere ana nakal sire koyo apa? Hajat kan. Hajat bubutik kok. Dadi bedak wong ndelek nek Ka'bah ya dipateni. Dalam sejarah bisa tak tahu. Anggere ana bubutik sire rahim koyo apa? Hajat. Karuan aja ban gak kafe dhisik kamu Yahudi lho nyerar aturan apa Islam. Tahun piro aku cek cilik ta sing wong Yahudi nggawa apa Kak? Iku lho. Bedil laras panjang lho. Bedil laras panjang dibungkus ala jenazah kan. Yo nyolati ning masjid. Yo mesti wong yo saate kan disolati to. Sebelum bareng jenazah ditakok ngarep. Langsung dibuka bedil yo enak kan mbek wong. Kasusnya kan ono to kan. Sampai janji. Wis ora nyongkop bos. Yo dibungkus koyo jenazah. Yo nyolati ning Masjid Haram yo dituruti to. Sebelum barang dibuka apa enggak? Senjata. Semulanya jari ini sinten ka ulama-ulama sing sakniki niku di pendapat. Jadi wa amnan itu satu hukum syariat, bukan hikayat, satu hukum syariat. Kita harus punya komitmen bahwa Ka'bah itu harus terbebaskan dari pertumbuhan. Tapi bukan hukum fakta. Hukum fakta itu artinya ya banyak kejadian yang menyakitkan di Mekah, di mana-mana. Kalau zaman Nabi piyambak tragedi dosa yang di Mekah. Paham enggak ya? Jadi antara syariat tapi itu beda. Memang komitmen kita tidak akan mengkotori Mekah. Misalnya la iftala pula, la yudhu syajaruhu, la iftala apa? Pula. Tapi la yudhu itu orang arah tenan ya. Tahu tenan di, akhir dia gedung, wite dirubah nasi. Betapa orang paling bentong, gedung, bangun gedung, mesti buat yang pikirnya apa? Karena dia kuno cerita bangga. Mekah witir atau dijabut. Dan jenengan teng mriki ape jabut go apa? Lah jajal sampean ape gawe omah ning kono tapi gawe apa? Gedung. Ya yo wis pikir apa? Dijabut lah ana ten. Nek ora ape gawe apa ning kono mesti. Jadi masalah-masalah ngono iku kae iki menyangkut apa kaya wis menyangkut klaim. Kadane yo ora harus begitu, harus detail-detail begitu. Jadi sementara Mekah itu satu kota suci yang harus kita hormati, sing bisa rehil Quran ya fala yaqrabil masjidal haram wa ba'da amin menapa ada wong musyrik ra oleh mlebu. Soal hukum-hukum masalah tanaman, masalah apa itu memang masalah-masalah sing kaitane misalnya wong ihram, kawitane njabut tanpa sebab. Mulane ning riwayat-riwayat iku lagi Nabi ora rasane dibantah ya perkara itu. Nabi ngendikan tanaman-tanaman Mekah Madinah ora oleh dijabuti. Jadi saya tapas kan ilal izkir ya Rasulullah. Waduh lan agak omah piye Nabi kita gawe omah kok izkir cara saiki alang-alang fa innahu li buyutina wa qayyim. Akhirnya Nabi yo iki. Karo nek riwayat-riwayat dinyang apa? Dinyang. Lah bareng dinyang kebablasan. Terus ulama kan nambah kias kan. Nak ngono sing koyo izkir mlebu pisan repot kan. Akhirnya pirang kuwi. Kena hukum kias kan durung ya. Ana Quran, ana hadis, ana ijma', ana qiyas. Ana qiyas dulu urung. Mergo ora mungkin cara hukum sosial ora. Wa tafidulan ala wasira kabeh ayuhan nas mim maqam Ibrahim. Saking masa men maqam wa tafidu mim maqam saking maqam Ibrahim wa te maqam Ibrahim al hajar iku wa. Allah dikang koma kang jumeneng sapa Ibrahim ali ngatasi waktu indah bina ibad nalikane bangun Ka'bah. Kalau saya ini sendiri anjek kan, sendiri apa? Anjek. Kan hari riwayat ini kan, jadi di sini anjek kemungkinannya loro. Kan wa'id yarfau Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Ana kemungkinannya Ismail iki cilik. Jadi pas bantu abah iku dekne ra gitu. Terus anjek juga sinten? Ismail gitu. Tapi ning Quran diarani Nabi Ibrahim lah enggak anjek. Iku nak wong arsitek gampang. Lha bareng wis dhuwur Ibrahim lah ora gitu. Oh nek ora gitu ku nak zamane jender sing ora gitu Ismail tok. Tapi nak bangunan wis dhuwur Ibrahim lah ya melok apa? Ngono kok repot. Intine akhire digaji-gaji wong loro kan. Tangan-tangan dia bener ya, masih wong dhuwur lah, kalau mulai dhuwur ya apa?
Ya masuk akal lah, artinya Nabi Ibrahim lah ya akhirnya gak napa? Ora gitu. Mbok alap musollan ing salat, maka ana salat tegese ing salat. Di antus salat, kamane ento salat sira kabeh khalfau ana ing gurune makam Ibrahim. Rakaat ayat ing rakaat loro itu. Fi qira'at ing sisi qira'ah bi fathil kha. Kelawan fathil kha khabar. Iki dawuh khabar wa takhudu. Ya bener teoriku kadang ini iki mulane mau bener teoriku to. Wa takhidu ra kalam amar. Kalam amar ku insya. Paham ya? Cara teori balaghah kalam amar napa? Insya. Nak ngono makam Ibrahim kon dadekno nggon salat. Iku insya. Tapi hakikate ya ana sing salat ning makam Ibrahim, ya ana sing ora. Iku jenenge perintah ya ana sing nglakoni, ana sing ora. Padha Ka'bah diarani nggon tempat amal iku syariat. Tapi hakikate ya tau ana sing nglakoni. Ya ana sing melang, enggak koyo kasus sehat. Mulane ngene gak kekayaane kan wa fi qira'atin bi fathil kha. Khabarun. Berarti macane wattahu. Berarti mau cerita tok. Yo no wong-wong sing salat ning kono. Tapi yo ana sing ora kan padha wae ya. Dadi wa fi qira'atin bi fathil kha. Nabas ora dadi fi'il madhi lah Mas Afif. Nah fi'il madhi berarti kalame kalam khabar. Ora kok khabar mubtada gak kalame kalam napa? Pentingnya qiraah. Imam Suyuti sadar gak qiraah mana yang bisa merubah makna. Mulane terus diceritakna wa fi qira'atin fathil kha. Mergo khabarun. Ya beda lah, misalnya ngomong ini, Rizari, kowe duwe duwi kok. Itu kan perintah, urung iso ngakoni nyatane ra duwe. Ambek kata-kata kowe duwe duwe. Iki maksudnya canggih. Jadi ini mau cerita wa fi qira'atin bi fathil kha. Nah bi fathil kha khabarun iku dadi napa? Khabar. Wa ajidna lan ngekei perjanjian ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim Ismail lan Ismail amar nabi mati kesemrentah ingsun kumaha Ibrahim lan Ismail antahira. Ingin to nyucakno sira loro bedia ing omah ingsun nal alsan ing pira-pira berhala. Kita ifina rute pira-pira sing tawaf wal akifina lan sing itikaf al muqimin atik sing mukim kabeh ing dalam bed. Waruka sujud lan kanggo wong sing rukuk lan sujud. Mulane aku bolak-balik kamu nek nang ngaji ning Bojonegoro ngene cerita. Ka'bah nasibe paling sial. Tempat suci nasib paling sial ku Ka'bah. Mulai dhisik wong nggih berhala nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulai zaman Ibrahim Ismail yo kangelan ngilangi berhala kok Ka'bah. Tekan Nabi Muhammad pertama Fathu Mekah iku wesolan ngilangi berhala ning pinggire apa? Ka'bah. Dadi nasibe Ka'bah ku sial, tempat suci tapi wong nakal iku seneng. Akhirnya dapat berhala nek arane pinggire Ka'bah gak mah. Mulane Nabi Ismail berbicara anto hiro beti alito. Mulane kanjeng Nabi bareng Fathu Mekah, orang nglakoni liya-liya ribet ngurusi napa? Ngilangi berhala di seputar napa? Ka'bah. Mergo anut Nabi Ibrahim untuk khitab anto hiro beti alito. Ini aminal ausat. Saking pira-pira napa? Berhala. Mergo mulai dhisik. Wong seneng dakok berhala ning pinggire Ka'bah. Wis saiki tenan ta. Kuburane wali songo cek sapa iku seneng sira wong saleh tok. Nakal-nakal tawasul golek keris nyepuhno keris yo ning kono. Pancen pangeran nggih sunah ngono. Dhisik Ka'bah iku ora simbol ora kemusyrikan. Tapi Abu Jahal dakok Hubal Latan arane pinggire Ka'bah gak mak. Itu lho wong nakal-nakal. Bu edekne nakal lah. Semuanya ora karuan, nyimpen Istanbul, nyimpen ziarah kubur. Wong juwana ora akeh bos-bos ra salat. Ora nek Sunan Muria suwi ini kali Joko ya napa? Dal ra salat. Pangeran nggih sunang nggih aneh-aneh. Ayo, wah ada golek penglarisan di sowan kiai lonte repot. Lho ora kurang contoh. Ya piye gak mau dijajal? Lu Cina-Cina yo kae. Dukun-dukun kiai samune Cina-Cina lho. Iku sejarah kuno. Dhisik iku wong seneng berhala. Iku lah mareme nek didakok pikir apa? Lan zaman Nabi Nuh wa qalu la tazarun nawadda wala suwa'u wala yaghut wa ya'uq napa? Iku ning gene syariat diterang. Itu nama-nama patung sing dipahat ning masjid lho. Lah kok lho seneng ge didakok ndi? Disepuhno. Orane apa? Pangeran iki seneng. Mulane ana kitab wala talbisul haqqan apa dibatil kan. Mergo ciri utama barang batil senengane parek barang hak. Akhire dadi jum. Tinggal wong politik iku ora kotor. Lala senengane golek kiai sing dipengaruh.
Ini pangeran gitu. Aku mesti barang aku dibawa bebas. Mergo lalakap. Sebab itu pangeran meringat wala talbisul haqqa bil batil. Lah munggo dari awal ra akrab kan jelas to Gus iki hak ibadah. Ora lalah sawangane apa? Semari perkara kan. Lha iya lek nganti iltibat tak mergo akrab lek munggo dari awal pisah ra. Ora masalah, ora ngara iltibat. Mulane aku setuju gak tulisane Karen Armstrong. Dia mantan biarawati sing seneng Islam. Dia nak ngamati kenapa Nabi 16 bulan itu tidak madhep ke Mekah, malah madhep ke Baitul Maqdis. Karena kalau saat itu sebelum Fathu Mekah, kalau saat itu Nabi madhep Ka'bah, itu ora madhep Ka'bah tok niku yo ono Hubal la Ta'uzza karena belum disingkir. Tangan masuk akal. Lha iya lek anak fair-fairan lho kaya. Sebelum disingkirkan mikire Ka'bah berhala tok. Dadi nak madhep berhala ora madhep Ka'bah tok, ya madhep apa? Berhala bareng ngono. Maksudnya kadang nggak ngomong ra ulama lah kadang masuk akal karena dia ngomong secara empiris. Benar kan? Dia kan ngomong nganggo fakta sejarah kan. Biasanya anak ilmuwan kan sejarah. Nyatane Nabi diambak ketika Fathu Mekah ora iso salat sik to. Kon ribet ya Kak ya. Nyocoki berhala muni aku jal aku aja kok. Munggo langsung salat sama madhep Hubal. Kan lha zaman Nabi Ibrahim khitabe ngene Kak. Ka'bah sucekno minal. Berarti akeh ausane lek ana ono lho apa dikongkon nyucekno wis suci kok apa? Antahira minal ausan. Itu isina ketibro prong sing tuwa fal akifina sing itikaf program mukimin sing mukim kabeh ing dalam Baitullah. Waruka sujud lan sing rukuk lan sujud. Uti dawuh ruka sujud jam rokin jam elafat rokin wasa sujud lan jam sajid. Ilmu salim dikse prong sing salat walam. Pokok selama ini kita lu nembe ngene yo coba kalau ini akad. Dari kok iku, engko nak bar sekolah aku petuke mbek Haris ning kantor. Nak bar sekolah madal. Ya. Mbek Haris mbek kowe terus sampai Sotik. Nah ono ya satu. Nah ono ya. Nak bederono. Tamunya tinggal aku bagaimana ke kamu itu. Beda Mas? Nggih. Saman gak kenal Mbak Ape, tenan bagus sama? Ya, kenal. Ape. Yo, jadi emang bagus. Oh, mana sama ya? Gitu. Jadi bujune ponak. Iya tadi ya. Mas kandung. Iya, ponak. Dari juga ngeren saya. Aku positif tanggal 3 lho, Pak. Berangkat April tanggal 3. Betul lho. Oh, iki malah kurang saiki. Iya, gak apa-apa. Insyaallah. Oke. Wah, sekali ngene, Kak. Sekali ana kok SMS. Ngongkon santri tak kon jupuk terus. Iya. Terus aku dongakno, Pak. Ya, mau naskah ilmiah. Iku cita-citaku sih tok ngaji bisa sampean siji. Iki kan tata sarang tak undi. Jadi santri kula tak undi kadang melok, kadang oleh, kadang ora tau oleh. Tata sarang lah tak undi. Untuk depan. Kalau kan iso kan sampai dari situ dulu kijang. Aku lagi mulai bisa kenci kijang. Yang bapak itu kita suruh. Aku juga karep dulu ke depan itu kan. Simpen ini mana? Ini benar. Duh, boleh kan ini?